Oh, urung panas paling Mas. Mungkin setelah ini Mas Ega ya. Setelah ini persiapan diri dulu ya. Yo. Oke. Ngono ya lho penak. Kalau gitu sing sugete Jembrung mau dalan liyane. Masih bersama Herisa untuk Anda semuanya ya. Terbaru dan yang paling baru. Kuat mandang kahanan, sapa sing ora krasa kelangan, ditinggal pas sayang-sayange, pas lagi ceru-cerune, we milih dalan liyane. Sapa sing kuat ditinggal lunga, sapa sing atine ora kenangan sing wis kalakoni, nasimpen ning jero ati, dhewe seret dadi siji. Kuat ditinggal lunga, sapa sing atine ora lara,
nyuwun uga ora ketun cekap semanten matur nuwun iso kumung nyuwun uga ora ketun cekap semanten matur Cekap semanten matur suwun Arnila. Terima kasih Mas Wow. Bedo.